Kitab Zamil Jah utawi kitab Maidu Aljah Warya. Seneng pangkat. Warya nyuduh-nyuduhno kaapiane iku karo-karone larangan agama. Iklam ngerti sira. Aslahamu muga-muga bagusi. Kaing sira sapa Allah Gusti Allah anak asal jah sak asale derajat ya pangkat derajat gak ngerti dadi bupati dadi camat gak rumoso kepengen mulya wa utai jah ku intisarus sit terkenali ya kok ngene in sumebiaring terkenal Sitsuworo terkenal, Sumebiaring terkenal, wal istiar podo maknani terkenal. Pangkat itu gampangannya kepengen terkenal di dunia, pengen terkenal di kacamatan sampai itu arahnya kepengen pangkat terkenal. Wawa utawi jah, iku madmumun den celo. Kaapik ngono, nek kepengin terkenal yo. Wawa ta inti sarusit ya gampang kode. Madmumun iku den celo kaapik wong sing kepengin terkenal iku. Bali Mahmud bali utahe kang den puji. Iku al-humul. Ora terkenal jane humul. Wis gak usah dadi terkenal, wong terkenal iku abot sanggane dadi sombong mergo terkenal. Wis gak usah terkenal ane humul ilaman kejaba wong. Syahara kang nerkenal nahu ing man sapa Allah. Kejaba Gusti Allah sing umumno ya mbo gak ana pengumuman halu-halu. Gusti Allah sing gawe ya wis kaya Kanjeng Nabi. Diangkat Gusti Allah linasri dini karena nyebar agamanya Gusti Allah soalnya nyebar agama gak wong terkenal gak digugu gak digubris min ghairi takallufin tanpa meksa-meksa tolak bisura ndolek terkenal mindu sangka wong ya nikulah gak apa-apa nih ngono mau sama pinggir pondok besok nah gak terkenal ya gak ada orang percaya nah terkenal singgawi Gusti Allah tapi kape liwat ditoto ini bien proyek terkenal liwat lo sulapan bien pinter sulapan ono lapangan iso malak-malik gak kemalik terkenal bareng terkenal malah gawe pondok, malah terkenal wong do mondok rene. Qala Allah Ta'ala tilkad darul akhirah. Utahe mengkono-mengkono desa akhirat. Iku najemak ngumpulno sapa ingsun Allah ing darul akhirat. Wong sing kepeng sukseno akhirate bakal tak kumpulno liladina kedhewe akeh. Layuri duna kang ora ngarepno aladina uluan yang keluhuran fil ardi yang dalam bumi. Ya nek wong gak kepengin terkenal nok bumi, besok terkenal nok akhirat oleh swarga panggonane kok gak sombong. Bahkan wala fasada ora gawe kerusakan. Ane wong beling ya siji mane nok akhirat gak bakal oleh swarga. Jama'ah ngumpul sapa Allah baina iradatil fasad antarane ngarepno kerusakan wal ulang keluhuran fil adyana ing bumi
Nek kapan kepengen mulya nok bumi, ojo gawe kekayaan nok bumi. Wabayna anadharo akhir sak temene antarane desa akhirat lil holi kedhi wong kang kosong anil iradatain saka kekarepan loro jami'an karo-karone ben sukses no akhirate kudu karo-karone dipraktekno aja kepengin mulya nok donyane aja gawe kerusakan nok donyane Quran ya wong pengen mulya berarti lho apa ya gak ikhlas akibatnya no akhirate kosong dadi iso krana Allah. Kolang dika sapa Allah azza wa jalla manutae sapane wong kanae kono Qurane mangkana yuridul hayat yuridu ngarepno man kana man utae sakana ono man iku yuridu ngarepno man al hayat dunya ing maksudnya nek kene apa cah kehidupan ono ing alam dunya wazinatan pepaes-pepaes sing dunya wong ibadahe krana kepentingan dunya wong sukses nek dunyane bagaimana nuwun pimangka maringaken sapa ingsun Allah ilahi marang man maringaken amalem pira-pira kelakuan-kelakuan iman via ono ing donya. Iku nek kapan sampeyan ibadah krana donya ya sukses nang donyane. Akeh pirang-pirang kaya ngono mang. Tapi wahum utawi man via ing dalam donya iku mangkan hayatu dia wajiata nofin amala via wong via layab khusun ikulah layab khusun ora den kurangi sapa mana ula ika utai mengkono-mengkono man iku Allah dina wong akeh laisa kang ora ono lahum kedue man fil akhirat dalam akhirat illa nar kecupen neraka wong sing ibadahe krana donya bakal hasil nek donyane gak bakal kurang tapi nek akhirate mongop gak oleh ganjaran karek neraka panggonane iki lagi diteni temenan aja nganti sampean ibadah krana donya krana cek mulya nek donyane ibadah apa nata pendidikan besok sing krana Allah ya aja krana donya mundak neraka panggonane wahabito masona ubia lan apa cor gambangane lan lebur apa mabarang sona ukang agawe sapa man agawe via ing dalam akhirat no akhirate tek gak oleh popo wabati lema lan batal mapo barang kanu kang ono sapa man kuwi malu nang lakoni sapa man kelakuan-kelakuan dunyane no akhirate batal rusak kabeh. Iki lho aja piyamsan riya. Lakone apik krana dunya, krana cek diwasi menungso karane riya. Niku pirang-pirang lho ngene iku krana pangkat. Wa hadza aidan mutanawilun. Wa hadza utawi ikilah dirujuk sing penak ya bi umumihi aidon halimane utawi kira man aja gak ada teman aidon halimane mutanawilun iku mengku bi umumihi kan umume man li hubil jakarno seneng pangkat kenapa sampai kas gagano akhir seneng pangkat nok donyone saya akhirate mongop termasuk krono bayaran nok donyone akhirate kali popong ibadah krono bayaran gak dibayar gak gelem ibadah hati-hati pegawai negara guru agama ya krono bayaran
No akhirat ya mongop kali ganjaran. Fa innahu a'dhamu ladzatin min ladzatil hayati dunya. Fa innahu sak temene khubul jah. Iku a'dhamu ladzatin agung-agunge kaenaan min ladzatil hayati dunya. So keenaan-keenaan ini urip ono ing alam dunya apa? Seneng pangkat, wah diangkat dadi DPRW senengi kaum pangkat. Tapi hati-hati lho, kene kapan tujuane bayaran, akhirate mongop kare apa. Niku lho. Montone kok gak patek jelas ini apa montone bujat ya. Dira wa aktsaru zinatin min zinatiha lan akeh-akehe pepaes min zinatiha sanggup pepaes sing donya apa pangkat. Nah nek soal pangkat ya hati-hati. Wa fil hadis lan ing dalam hadis kanjeng Nabi ngendika khas bumriin wis nyukupi marang menungso, cukup lho kanggo sampean menungso, nyukupi kanggo menungso apa cah minasyari sangka kaelean wis termasuk elek banget sampean. Apa ayusironas ilahi yenno nyuding anasu sapa menungso ilahi marang imriin bil asrobi iklan biar perdriji bidine dalam agomone imri'in wa dunia ulan dunyone imri'in wane ibadah karena kepengen disuding-suding wong wah iku ape, iku mulia, iku apa nih, wes cukup kanggo apa ya suksesnya nak dunyone iku lho gamane akhirate mongop ilaman kejopo asoma kang jogo hu ing man sapa Allah. Gak kepengin dilem-lem wong, maksud syuting-syuting wong iku. Innallaha sak temene Gusti aku layan juru. Ora ningali Allah ila suwariku maning rupa sira kabeh bukan wah kono gantenge. Mergo ayune bukan. Walakin tapi yang dulu ningali sapa Allah ila kulubi kemarin pira-pira ati sira kabeh. Tapi sing diwasi Gusti Allah ja apa sampean atine. Wa malikum lan kelakuan-kelakuan sira kabeh. Sing diwasi Gusti Allah ya apike kelakuan sampean. Wa ruwiyalan den critakno fi fadilatil humul. Ing dalam utamane ora terkenal humul ya. Wis aja dadong terkenal. Mundak krana menungso. Diceritakno andu saka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ruba as'atha. Hae melek-melek. Ruba as'as. Pirang-pirang wong kang dawul-dawul rambuté. Mereka gak tahu suri, kayak karyawan, rambutnya dahul-dahul. Akbar kang blutu-blutu awa'e. Wes blutu awa gak, sampai gak kau beratus, mereka kerja. Di tomro ini, anduwe ini pakaian luru. Apa sih gak ngurusi, ringgonin dunyone ngurusi, wiritane, bay. Itu sindiran itu. La yuk baulahu lau aksama Allah la abarruhu wis gak ngurusi pakai ngurus apa wiritan la yuk baulahu ora apa jajan kenal lau kedua as-as tapi yang ngomong ikhlas krono Allah
sampai pakaiannya gak duwe, gak ngurusi rambut awake. Lau aksama Allah, lamun sumpah-sumpah sapa as'athinu Allah ngatasi Allah la abar iktir mbagu cektine mbagusi Allah ing kosam temen cos pleng tok cer. Mergo apa? Mergo krana Allah. Niki ditata kabeh sampai kok tapi aja ditiru ya. Rambutnya daul-daul gak surenan. Gak tau adus aku sindiran kabeh ini. Wa anlu sawo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ko ala Abdul lukum ana to ranyudana ingsun kum ing sira kabeh. Gelem ta sampean tak sudana ala ahli jannah ing atase calone penduduk swarga. Ayo cah sakmene akeh delok sapa sing calone penduduk swarga. Delok iki rungokno kupinge iki. Kullu dhaifin sekabeh wong sing apes. Sapa sing sahut wong apes. Mustadafin kang diwilang-wilang apes. Ya, sanggup apa iku prek iku lho, gak terkenal. Engko ikhlas. Lau aksama lamun sumpah-sumpah sapa dhaif ala Allah yang atasi Allah wanjaluk ring Gusti Allah abarik dan bagusi Allah yang kosam yang sumpah yang mau wa ahlunar te penduduk neraka sapa sakmenake calon penduduk neraka kullu mutakabbir sekabeh wong sing sombong ya sing sombong ya ndel-ndelno gagahe ndel-ndelno ayune mustakbar kang den wilang-wilang mulya apa iku wong mulya iku apa mustakbarin jawadin apa cara saiki nakal ora repoti mbeling nakal sombong dimulyakno wong akeh nakare pisan sir wangkot iki wal akbar te pira-pira hadis utai pira-pira hadis fi mazamati syuhro yang dalam maidu terkenal wa fadilatil khumul lan utamane ora terkenal khumul nyamar ora terkenal iku kasirun akeh wis gak usah terkenal mundak sombong wa makduan kenawruan wis kenawruan anal matlub sak temene kang den supre saat temennya Kang Den Supri bisyuroh kelawan terkenal wantisari sitnan sumebiaring kondang suara kan kondang terkenal podoh aja huayku tawiyo almatlub kan jauh pangkat roto-roto pangkatnya terkenal dadi menteri roto-roto menteri sombong hati-hati lho wal manjilan derajat wil kol wil alam hati-hati ini menungso kabe podo sopo iku wakubul jauh teh seneng pangkat iku mansyaukul di fasadin sumbri sekabing kerusaan-kerusaan mergo seneng pangkat sama nondonya oyoan gak karuan tek duit gak karuan pengen jadi petinggi wane pengen jadi bupati wah gambare terkenal di mana-mana malah sombong summa innal madu kaya sak temene kang den celo wae kutae malmu kuhub tola busur ndolek terkenal ndolek terkenal iku gak apik undak sombong wal khiras lan ongso-ongso anaya ingatasi syuruh kepengen dibakar, kepengen terkenal. Fa'ama wujud dua anak potai wujudnya aisyuro, ini wujud yang terkenal minallah sangka Allah, nah si cimane ya Gusti Allah si ngangkat ya mbah, moro-moro terkenal, terkenal sak jagat min khairi takalufin tanpa makso-makso minal abdi sangka menungso
iku falaisa ora ono apa wujudha iku bimat mumen iku den celo nek moro-moro terkenal tanpa promosi Gusti sing gawe ya apik nek ngono apa-apa.